Kangmas Adipati Cokrojoyo kebenaran bisa tinemu marang jeneng sira Malengkapa mung siji wigatine. lajeng menapa wigatosipun panjenengan? Aku njaluk Rarayana balekke yang tangan. Kangmas Cokrojoyo Apa panjenengan kadang kula sepuh, panjenengan pepunden kula, panjenengan nuwun menapa kemawon wonten ing Buntar badhe kula aturi namung setunggal awawaton Rarayana sampun ngantos panjenengan suwun. Yen Rarayana panjenengan suwun bakal tak tata sak lembaring nyawaku. kowe tekadmu tak wujuti legane. Ayo, benar syakal Cokrojoyo tumrap ning papan kene. Leno pangedamu sotakon. Ojo kegeden rumorsan, kembelu sira. Sengaja pancen tak taker sepiro kaseten. Ayo, piro lan dunge napas. Ayo bujung aku yen iso. Apa? Indah, telas maling kowe topo. Welike urung coklek kalungmu urung keset kulit kowe ning kalate paparan. Kowe golek selamat baluh. Tolong rembuyung pindho payung. Kowe sesitan tok sengko aku ora ngerti. Taman Kiai Cinde kono glodol wadukmu kowe. Nyatane kowe bisa selamat saka ampuhe Kiai Cinde kono. Papan kene kena kanggo petilasan besok katlao Ndara Payung. Mlebu lak-lakaning naga kowe kopo janji tak kedepake ora ilang. Ojo alok kowe bakal Leno pangendiatu lakon kajojo piandal oleh tunjung kula. Jebabah kepani lemah. Leo sangsaya ndak waspada akeh ayu saya kenceng. Aku bakal sesimitan sakjroning wit sing growong ae. Mosok aku. Ilang saka ing payawang kowe kopo. Ayo. Jati telung rangkulan manungsa. Paran dene jati kae growong kena kanggo sesinitan kowe Malengkapa. Leno dadi apa kowe kopo jati growong kanggo
Namung saderengipun aturaken sungkem pangabekti mugi punika tak tampa gawe senenge rasane wong tuwa bali pangestune wong tuwa lumuntura marang jeneng sira sanget-sanget ing pamundhinipun ndatosaken teguh ing juwana ingkang putra siswa apa sowanmu ing pulo seprapat kaijenan apa nganti kanca wonten ruwangipun namung sowan kula wonten pun guru Tilodang Datuk kula nyuwun dhawuh kula nyuwun rabi ruwangmu sapa apa peluk Rarayana Rarayana upama kowe samar karo aku iki ana lumrahe merga pawujudanku saiki kethek kaya ngene dadekno kawruhanan nalika Prastawa ilange Kendhi Pratala kagungane Rama Ageng sing nyolong iki merga Rama Ki Ageng rumangsa kelangan nganti ketucut nimbakake sabda sapa sing nyolong Kendhi Pratala watake kaya kethek tenane aku sedulurmu Jaka Wilujaka mbok menawa lelakon iki kudu pun kakang ingkang nandhang lelakon kaya ngene iki diajeng Rarayana apa guru Tilodang Datuk apa kok nganti kowe bebarengan karo adikku Rarayana tumeka ing pulo seprapat kula badhe nyuwun dhawuh kula nyuwun rabi guru dhawuh rabi dur wanita sapa sing kok tresnani minangka dadi garwa wanita ingkang kula tresnani boten-boten sanes Kang Mbok Rarayana piyambak Rarayana Rarayana kuwi garwane Umar Said Sunan Mulya yen kowe nedya garwa karo kadangku Rarayana padha karo kowe bedol turus ijo rusak pager ayu jagat iki digelar ombo tebane jagat ora mung sak godhong kelor wanita sing ayu ora akeh mundhuta garwa aja nganti sliramu tresnani karo kadangku Rarayana guru Tilodang Datuk katuran besok Kang Mbok Rarayana saged wal saking tanganipun Dipati Padakwara iya kula ingkang nglabuhi toh nyawa topan menapa ganjaranipun menapa ututanipun Kang Mbok Rarayana kedah dhawuh kaliyan
wibawa jumeneng adipati ing Buntar iki mung saka peparinge Rama Ageng Erang. Aja ndak terus kowe arep garwa karo ajiku Rarayana. Boten wonten ginanipun derajat pangkat bondo donya wonten ing Kadipaten Buntar. Yen ati kula boten kraos daud kalian Rarayana, Dadi kowe kedereng nggih apa guru nganti jagat digulung aku ora ngrestoni kowe daud karo Rarayana. guru kira dagang. Sapunika jenengan persasat yang saged boten saged kula kedah mangdhaupaken kalian Rarayana. Ora tak pindhahake aku wong kecok oning Bantala ora bakal tak diat maneh. Aku ora bakal malilahi kowe daud karo kadangku Rarayana. Golek wanita liya. Pripun? Golek Panjenengan ugi wangkal uga enok. Jaya aku titip adiku Rarayana sampe Cakra. Andret kula seprawat rukti layune pemuladang dataran saudara titip Rarayana rampungane. Mati sawa tanganku apa? Tumeka kosok balik Cakra Jaya lila tak sampurnake legane aku Mas Cakra Jaya paling kendiri betul wonten ginanipun ngajeni kan mboten nrimaken pejayu Kang Mas Dipati Malingko. Yen ngono ora mung Malingkopo kalebu kowe dadah wujune kaduwe Malingkopo maling kendiri mati sambyuh semampir kretek katelau kretek maling mati. Apa kendiri mati Rarayana bali Rangga Jaya sida rabi. Nadong deduka ing kathah jalaran ngantos wekdal sakmangke dereng pun kabar menani dhateng Kang Mas Cakra Jaya. Amit Sulaiman Suwan. Assalamualaikum.
Nanging aku ora bisa nampa kawan kowe merga kowe saiki wis ora suci meneh, Rarayana. Kang Mas, kenging menapa panjenengan ngendika kados ngaten, Kang Mas? Monggo kula aturi pitados, Kang Mas. Kula menika tasih suci, Kang Mas. Rarayana, kelakon kowe kabradak dening maling Kediri. Kapapanake oleh Kadipaten Hutan. Ewon dene ana wong lanang lan wong wadon wis nyawiji dadi siji. Jur apa sing ditindakake coba? Apa luput? Lamun to aku saiki ora gelem nampa lawan kowe lho. Monggo panjenengan kula aturi pitados saking kula menika tasih suci, Kang Mas. Rarayana, saiki aku wis ora percaya kawan kowe. Aku ora bisa nampa kawan kowe. Kados kapriji. Rai Kang Mas Sunan Moria mboten pitados menapa ingkang dados santen. Mboten napa-napa, Kang Mas. Kanjeng kula. Putraku Rarayana. Menawi garwa kula sampun mboten pitados menapa ingkang dados santen. Mboten napa-napa. Medal sakmenika kula nyuwun. Seliramu maturana ngersane wong bakal tembe pati. Seliramu bakal ngono. Kula menika nyuwun pati obong Rama. Jaluk pati obong. Rarayana, kene apa ngucapmu kaya ngono? Kok nganti Rarayana njaluk pati obong? Dasarmu piye wong? Dasaripun kangge mbuktekaken menawi kula menika anggenipun pati obong. Menawi sampun boten suci, ateges ing sakmangke wonten patumangan. Kasukan kula menika wonten ingkang obong. Dadi kanggo mbuktekake suci laporan jiwamu. Kados kala Umrah Sunan Moria nanti kowe negakake jiwamu jaluk pati obong. Yen pancen cetha jiwamu sing suci tandane. menawi jiwa kula tasih suci menika, kasukan kula menika mboten obong. Dipun turuti mawon. Ya. Rarayana pati obong kangge mbuktekaken tasih suci menapa sampun reget kaliyan. Ya. Kersane bojone percaya. Ngono Cakra. Ya. Yen pancen kaya ngono, Rama bakal utusan para santri yasa pakumangan kanggo pangobamu. Ya, ndak ngerti kono. Halo, pujiwan dereke kanggo Rarayana. Saya kusuk astuti. Wakon ae karo aku. Karo aku karo. Pecah lan kesalip manungsa menika wonten asta kalem sing ingkang anggilan. Ya. Muga-muga lagi jago. Rarayana. Sause kowe pati obong. Diajeni Kula Kang Mas, ora ono sing kobong. boten Kang Mas, Agemane diajeni boten Kang Mas. yen ngono kuwi suci. Aku gelem nampa kelawan kowe. Alhamdulillah. Apa cek? Arep ngono
ingkang sabil babaran menika mboten mangke setunggal punapa. Ya kalau disundang ngono wong bojone nglairno kok tunggone ora disundang kok malah bocah iki. Kabar sih alhamdulillahirabbil alamin. Mas, nggih romo ageng langkah Mas Prajono. Nggih. Sampun ajeng babaran pun ketok rambute. Wes kaya titikane pripun? Ketok rambute. Bayine mung ketok rambute. Ajeng lae. Aku malah pengen rohan. Hei, putramu arep lahir. Ampun ajeng lahir. Titikane wis ketok rambute. Rama ajeng nyeran. Ya. Engkang wayah pun ajeng lahir. Ya, titikane pun ketok rambute. Ketok rambute. Sing ketok niku mboten rambute bayi. Rambute Bayi. Sing ketok niku rambute. Dadi kudu rambute bayi. Alah, bedakno rambute bayi karo rambute wong tuwa kok ora iso. Rambute rada kaku e. Anjen kok rambut. Anjen kok rambute bayi. Pilih buatmu kerang sabar antuk kemenangan. Cilomo kami Mias dulu apa putri. monggo panjenengan pirsa. Aduh. Fotoku nak ninung. Nak ninung. Pripun? Umadae. Fotoku lanang. Jaka Jaya. Fotoku lanang. Ana salahe. Umar Said, Kula Rama. anakmu babar miyos dalu. Wong kowe sudar maneh. Anakmu mbok paringi jimat asma sapa? Pangapuntenipun jalaran lairipun putra kula menika wonten ing Kasunanan Werang. Mila sakmetahipun kula borongaken dhateng panjenengan. Lho. Bapak iki kowe. Lan cek lairipun wonten Werang. Tanggung jawab panjenengan. Jaka Jaya. Nun, Lho iki mantu piye iki? sampeyan bapake bae kok mboten Dadi upama aku sing paring jeneng ora apa-apa. Boten napa-napa. Ki ngene. Seksenono. Ndak jumbuhke karo lakone Rarayana. Ing atase Rarayana kuwi menungsa. Njaluk pati obong. Kelakon Rarayana ditindakake ora mati. Agemane wae ora ana sing kobong. Kuwi jeneng Sukma sing ora kenyono-nyono. Ya. Putramu tak paringi jimat asma Sukmayana. Cakra Jaya. kula badhe nagih janji. Lho, Jalaran janjinipun Rarayana bali Rangga
Amargi saking menika kula nyuwun Ya. Rangga Jaya daup kalian Rara Pujiwa. Anak anggen Cakrajaya. Bareng daup Lho aku ki wong tuwa. Aku ora nate janji karo Cakrajaya sing kaya ngono kuwi. Sing janji sapa? ingkang janji Umar Said Semanti. Ala sing janji Umar Said, ya Nagiya Umar Said Sunan Muria. Ngoten nggih. Iya. Said akeh janji Rangga Jaya kudu daup karo adimu Rara Pujiwa. Kang Mas Cakrajaya. Mugi panjenengan pirsa. Wonten ing ngerang kula menika namung anak mantunipun Rama Ageng Ngerang. Kula mboten anggadahi hak, kula mboten anggadahi wewenang. Ewadene Pujiwat menika putranipun Rama Ageng Ngerang. Kula panjenengan monggo kula aturi nyuwun kemawon dhateng Rama Ageng Ngerang. Ngono ya. Mergo kowe ora ndek wenang, Mboten gadah kowe ora wani ngrabekno Rangga karo Pujiwa. Sampeyan mboten purun ngrabekno, mergo sampeyan ora ngono janji. Kalau sing tanggung jawab ngrabekno Rangga Jaya sapa? Ayo. Rangga Jaya ora rapi. Tak kae. Pujiwat. Tanggung jawab lah. Tanggung jawab lah waktu jalan. Ya. Mulai nang Malang Sulan Kang Mas Cakrajaya. Pujiwat. Jirama. Kowe merasa wong tuwa. Ya, aja nganti iki ana dadah wangsu ae untuk aku. Ya. Kaki Rangga Jaya. Dawuh kula Bi. Siramu cedaran pipi Kang. Sendika Kene. menapa panjenengan kersa badhe kula pundhut. Ya, Bu. Bibi saguh dadi bojomu Kak Irang. Panjenengan saged Kaya Offset. nanging Bibi duweni panyuwun. menapa panjenengan Gapura Bajang Ratu. Gapura Bajang Ratu. Nalika semana cumandha ana ing Majapahit. Saiki mapane ning Cirebon, kudu kok boyong ana ing Esu ning Ngerang. Suwene kudu bisa. kula sadar. Kaya zaman aku jenong kae. Jiwat Kang Mas Cakrajaya. panjalukmu ora lumrah mungguing aku lan Rangga Jaya. Kondange Gapura Bajang Ratu kae gawat kaliwat-liwat jalma mara jalma mati parandene kok perintah supaya boyong ing Pangerang turta wektune amung suwengi Rangga Jaya saguh nanging kok nganti Rangga Jaya lakon boyong Gapura Bajang Ratu nanging kok kowe isih urung gelem dadi bojone Rangga kowe sing ati-ati tak ketok dulmu kowe ora mung kowe wani nganggo dolanan Rangga Jaya aja sembrono karo Cakrajaya. Ya. Eling-eling Mas. Nggih Kang Mas. Kowe barang sesani. Kang Mas. Eling aja nganggo dolanan rasane Rangga Jaya. Boten Kang Mas. Sembrono petunge karo Cakrajaya. Ya. Eling-eling. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eling-eling. Hati-hati. Kang eling-eling ucape Cakrajaya. Ya. Rangga
Engko iso nggobat Bajang Ratu. Ora sida dap karo pujian tak bakar pati langsung wae. Ya penjara iki tak yo neko-neko. Halangan di pulau namurong Jaya iso boyong gapura Bajang Ratu. Kowe citra terus Rama piye? Den, kula mboten badhe mlenjani janji kula ora. Tenang. Saestu. Nuwun sewu. Dene kula kinten sampun wonten karampungan. Iya. Wangsulipun garwa kula lan lairipun putra kula. Menawi mangke wonten menapa menapalipun ingkang nempuh dhateng Pantingeran, tunggak waru kula mboten melu, tunggak jati kula mboten ngerti. Napa-napa Rama. Pemu madunun Ya, aja dipenjara. Diranti Rama. Monggo Rama.